Angger terus sedulur kan premen sih. Akeh iki kuwe. Sensitif apa? Iya, sedulur ya. Sama karo sedulur. Aku ngerasa tua. Kayak ngerasa duwe. Yang diwasiri kayak bu dari partai ya. Iya. Murah lah. Mending ide-ide dewek. Leker. Sarang laba-laba. Sarang laba-laba. Yone ning Bogore sarang laba-laba. Iya, ning Bogore sarang laba-laba. Iya. Ya, Celengsian sarang laba-laba. Temen asli. Asli urat Jogja. Kan pernah perantau yo. Sak durunge corona kan ning kana. Dagang mainan kelomang apa karo wong Indra Mayunan iki bareng. Cane ya. Yo wis padha bareng lapangan iki. Langsung balik rene. Balik rene dagang balon di sini pasar kono suwe. Iya. Dagang kelomang, dagang otok-otok apa. Oke. Yen sing kek Indra Mayu Cirebon iki aku. Kancane. Akeh ya. Akeh wong dagang mainan. Iku adi iku nang gone omah. Lugu enak ya. Lugu nih mah lugu. Arane apa sih rambean? Sarang laba-laba. Sarang laba-laba. Neneng Bogor. Neneng kene sing buah apa cara kira? Iya. Bumbune apa? Iya bumbune ya kuwi. Susu. Susu. Bumbune susu. Oh. Mana pira? 2000. Buka wae. Ya. Matur suwun. Ya, iki ento sarang laba-laba. Nggih. Sun Pak ya.